بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Maqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasul. Kepada Bapak Ibu hadirin jamaah sholat Isya, insyaallah sholat tarawih ingkang tansah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Langkung sedaya sumangga kita tansah menjuraken rasa puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang Allah sampun paring pinten-pinten kanikmatan sehingga kanthi kenikmatan menika wau kula panjenengan dipun gampelaken dening Gusti Allah nindakaken menapa setunggal kewajiban ingkang Allah dawuhaken inggih menika nindakaken salat Isya kanthi berjamaah lan ugi samangke dipunajaken salat tarawih lan witir. Bapak Ibu hadirin jamaah ingkang tansah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Boten sebulan monggo kita laksanaken menunjukkan sholawat ugi salam unjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dengar sawanipun wonten ing yaumul akhir. Bapak Ibu hadirin ingkang tansah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan tasih dipun paringi kesempatan dening Gusti Allah dipun panggihaken wulan ingkang mulya, wulan ingkang suci inggih menika wulan Ramadan. Kanthi wontenipun wulan Ramadan menika kula panjenengan tasih dipun paringi kesempatan wonten ing wulan Ramadan menika ugi kawastanan wulan Syahrul Maghfirah, wulan ampunan. Lah kula panjenengan gesang wonten ing wekdal menika tasih dipun paringi kesempatan inggih menika nemai wulan Ramadan. Kula panjenengan dipun paringi kesempatan nggih njaluk pangapurane dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kanthi inggih menika ngakak-akaken istighfar marang Gusti Allah supados napa kula panjenengan sami kelapatan kula panjenengan sami ingkang dipun sengaja menika wau lan insyaallah boten dipun sengaja dipun paringi pangapura dening Gusti Allah. Tentunipun menika tiyang-tiyang ingkang purun nyuwun, tiyang-tiyang ingkang purun istighfar marang Gusti Allah. Yen tiyang-tiyang menika boten purun istighfar, boten purun njaluk ngapura Gusti marang Gusti Allah, nggih boten paringi pangapura. Bapak Ibu hadirin ingkang tansah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kanthi datengipun bulan Ramadan menika identik kalian inggih menika siam wonten ing bulan Ramadan. Bulan Ramadan ugi menika gandenganipun kalih wontenipun kula panjenengan supados nindakaken siam. Lajeng ugi inggih menika nindakaken salat sunah tarawih. Bapak Ibu hadirin ingkang tansah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kala ing ajeng Ramadan nggih menika babagan wulan Ramadan menika Syahrul Maghfirah utawi wulan ampunan. Lah ing sakajengipun kula panjenengan sami dipun suwun dipun dawuhi Gusti Allah dipun wajibaken dening Gusti Allah khususipun nggih menika tiyang ingkang iman menika dipun dawuhi nggih menika
siam wonten ing bulan Ramadan. Dipun dawuhi inggih menika siam wonten ing bulan Ramadan menika namun tiang-tiang ingkang gadahi keimanan dari dumateng Gusti Allah. Tiang Islam sing gadahi keimanan Gusti Allah menika diwajibaken. Dene tiang Islam ananging dari iman menika dereng dipun dawuhi inggih menika diwajibaken tidak akan siam. Ananging lha terus pundi? Lha menika dosa boten yen lamun Islam kok dereng iman tentunipun menika dereng enten istilahipun nggih menika piyambakipun nindakake kesalahan boten nindakaken nggih menika siam menika wau. Gandeng guru aku yo Islam iki iman iki terus atuh salah. Yen wong iman, gadahi iman Islam nika boten nindakaken siam menika nggih ugi salah. Ananging Bapak-bapak Ibu hadirin ingkang tansah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, menawi tiyang menika boten iman menika dipun kesalahanipun luwih ageng daripada tiyang ingkang sampun gadahi keimanan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kanthi wulan Ramadan menika wau wulan maghfirah, wulan ampunan menika wau kula panjenengan dipun suwun supados nindakaken nggih menika siam wonten ing wulan Ramadan. Kados menapa ingkang kawaturaken wonten ing setunggal hadis menika man shoma Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Wonten ing wulan Ramadan menika wau salun maghfirah. Bagi Gusti Allah nggih menika badhe ngapura ari pangapura dumateng tiyang-tiyang ingkang nggih menika purun pangapura ing Gusti. Kados kula panjenengan ndherekaken siam Ramadan menika ujung-ujungipun nika wau nggih dipun paringi pangapura dening Gusti Allah. Syaratipun nggih menika nggadahi keimanan dan ikhlas ingkang dindakaken menika babagan siam menika wau poso menika wau kanthi ikhlas lillahi taala. Lajeng sasampun siam kula panjenengan ugi nindakaken salat pada malamipun. Dika salat tarawih di salat malam. Kados wonten setunggal hadis nggih menika dipun man qoma Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Bapak Ibu hadirin ingkang tansah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kados-kados menika yen boten dipun gatosaken sosok sami nggih padha man koma kaliman koma kadang sosok boten ngatosaken memeh padha. Nah, nika wonten bedanipun yen menika yang ingkang siang lan ugi tiyang ingkang koma berdiri waktu malam nggih menika tindakaken setunggal amalan-amalan wonten ing bulan Ramadan wong yang pernah ana ngene malam menika wau. Kadang enten sing mastani nggih menika salat tarawih lan kata-kata amalan sanesipun kados maos Quran lan sanesipun. Tetap nggih menika ingkang dipun tindakaken wonten ing malam bulan Ramadan menika. Ujung-ujungipun apa? Nggih dipun paringi pangapura dening Gusti Allah. Tentunipun kanthi keimanan ingkang ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hadirin ingkang tansah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, wabillahi makaten ingkang saged kula aturaken wonten kesempatan ing kalih mugi-mugi kanthi sedaya parantosan menika dadosaken tambah ilmu kula panjenengan sami dipun paringi kegiatan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala dipun paringi menika saged ngrampungaken siam wonten ing bulan Ramadan tahun ini. Lajeng kula panjenengan sami dipun paringi pangapura dening Gusti Allah, kula panjenengan sami dipun badhe dipun lebetaken wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kirang langkungipun nyuwun bila itu wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.